Ngapa le? Napa? Oh, ngendangi Mas Lendo. Lah enten napa Mas Lendo? Sakit. Sakit napa? Kondone anu. Sakit kejiwaan. Mas Lendo. Pedot. Oh, iki Mas Lendo iki sahabat. Sahabat maniane akeh wis niliki akeh, guys. Iki mau dihalu-halu ceritane iki. Maniane iki dihalu-halu langsung merapat kabeh, guys. Saking peduline karo Mas Lendo iki mau. Oh. Oh iya. Jenenge sapa, Dik? Jenenge sapa? Dek Irul iki, Dek Irul sijine? Dek Dek Lukman. Nah iki sahabat Kelas piro, Le? kelas 6. Kelas 2. Wes iki tenan. Sahabate Mas Lendo iki ker-ker kabeh, guys. Nek aja nang cedhak tempat sampah ngono lho, ditiliki anu lah. Nah. Nggih ditakoki no, pripun kabare Mas Lendo? Ngoten. Iya, rada anu iki. Namamu nyamuk yo, sing anu waras sing ora sehat le. Tahu ora? Iki waras sing ora sehat le iki. Bejo aku iki. Lho waras ora sehat apa piye? Lah iya. Jenengan arep neng ndi? Bengi-bengi. Tumbas sate. Wah, tumbas sate. Wah. Wis duite ngepas. Wah. Iki Rene iki arep tilik Mas Lendo, guys, ceritane. Arep ditukokke sate. Lah, iki Kakang Adi ta? Oh, Kakang Adi iki tilik Mas Lendo iki dadi pene berat Mas Lendo, guys. Oh, iki ben sore iki Rene. No, tilik iki mau langsung dibial, langsung jengkelak, langsung Rene reti Mas Lendo loro iki mau. Jan. Kademen. Oh, guys. Mas sampai sik kuat. Lah delok engkas lae. Delok engkas. Delok engkas. Delok engkas. Delok engkas. Oh, Mas Lendo iki ketoke seger ngene iki ya wis. Ketoke ndang istirahat kono, Mas. Nek lah arep ditukokke sate sekno kok ya dinteni no. Oh. Kandane nek Ramadan gering, guys. Malah diet. Wis ndang istirahat Mas Lendo. Nggih, Mas. Oh, siji ger ger madang kayak kita wis kroso-kroso. Kita wis kroso-kroso, guys, nek iki. Wis kita wis Yo kemeng lho Mas. Kalau aku ngomong kemeng kok diguyu kae. kita wis adem. Hah? Kita wis adem panas. Anu timbang ngono golek obat sisane digo-jogo-jogo sesuk nek anu. Nggih niki adem daluk niki. Lah nek ngono niku pangekek ulane meneng mawon. Ternyata ya podo-podo masuk angine nek Anto iki rodok diempet, guys. Nek iki dicurahke. Ya wis, guys ya. Ngono sik iki arep ngenteni ditukokke sate adik-adik sik iki. Oke, hati-hati ya.